kabeh untuk mahala. Aku ya itu, Bapak Ibu, sing jawab salamku ya itu. Untuk pahala. Alhamdulillah. Kasarasan kami dijenengan ora rezeki panjenengan swasa mukti badhe mulya minta satu mangke jinanku kaji kasarira dhateng panjenengan sedaya Allahumma amin. Ingkang dadi guru mugi-mugi munggah pangkate mundhak. Ingkang dadi bidan. Mugi-mugi kathah ingkang tiyang ingkang payen. Ingkang dados dokter. Mugi-mugi kathah ingkang tiyang ingkang nyontekke. Ingkang dados tambal ban. Mugi-mugi kathah ban jeblok. Tambal ban nek rezeki sing ngono. Ingkang dados guru. Mugi-mugi mundhak Pak Ayu sanjungan mau. Oh iya ya. Muka Pak Sutarto. Pak Sutarto yo guru. Ha iya bengi iki lak awake iki ditimbali mrene dalam rangka nyupetke Pak Sutarto. Ya apa? Nggih to. Nyupetke Pak Sutarto mboten. Hah? Kok kepengeran aku ya kepengin delok. Delok apa? Jare disupetke. Biyen iki tau supet. Ora suwe ra dienggo terus boker. Supet meneh. Wes tanro kok Ya ono kok supet ki kok ana wong Jawa arane tetak urupe 5 TETAK. ono tegese. TETAK. T, Tetep E, elastis T, tur A, awet K. kanggone. Tetep elastis tur awet kanggone. Sampai aku saiki pinter jeneng anu jeneng wong. Nek Untuk petik saya nak ditepasi petik menang. Awak dhewe kok seneng-seneng ngene iki. Aku jane isin metu karo iki. aku isin Apa piye? wedok kok umume menungso iki tangane pira? Haya loro. Aku kok papat. Papa piye lah tak ning iki, tengen iki kiwa. Oh, asing loro sedakep. Ada kon apa? Aku garke sing sedekap. Aja wani-wani karo Pak Sutarto. Pak Sutarto ki piye sing pinunjuk kagungan pusaka sing sawata kang arep tembak Kanjeng Kyai Terawa. Kuwi yang kono. Bisa ngejelake. Ora cengenge. Kanjeng kok ngene karo aku. Pak Sutarto iki jarene apa? Janji putrane. Putrane asmane mau Asmane sapa? Asmane Mas Mbak Siti Khonifah karo Mas Dani Saril Lapo. Saril Lapo. Saril Lapo nggih Pak. Nah, mugi-mugi tamanten kekalih Mbak Siti kalian Mas Dani saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi kurang komplit, dadi sakinah mawaddah warahmatullahi wabarakatuh. Muga-muga Pak Sutarto umpama nggone ngono sukses ora mboten gadah utang. Allahumma amin. Wong wedok kandhane yo ngayal. Ngayale piye? Aku ra iso ngomong awake dhewe iki nang omahku marung. Kowe iki nek kula ndok, ku nang peternak regane semire. Matekno? Kowe kula ndok nang wonge empuk. Satu sewu le ndok 15 Bu ya ora kadol pira jan. Bisa 7.000 sing tuku ya dememeng ndok 7.000. Sampean iki to, dadi bojoku nek tak tresnani iki ngono kuwi. Lah piye tak Aku biyen nek yo ning sampean dodol-dodolan sampean ning. bakul. Ayo tak gumun aku. Yen bakul batok. Sadurunge bakul obat aku ki bakul kayu blondongan. Terus aku alhamdulillah ana peningkatan aku iso adol sak dhuwure kayu. Apa? Adol godhong. Dodol apa meneh? Ayo sak dhuwure kayu tak godhong. Yo aku adol jamu, jenenge jamu sorengan. Sore diombe bengi semangat. Aku pikirane kangen ndi. Tekangan dindi diceklake. Ayo anakku tak yo nek sorengat sore diombe bengi jenengan. Aku belum yang ngene ngono. Nek akan kowe. Lho sing jamu sorengan iki ana wujute. Wujute apa? Jenenge sing digawe sorengan jenenge rok cengjaire. Angel masa digarap wong angel kok. Rok cengjaire. Rok cengjaire. Rok cengjaire. Rok cengjaire. Bapake nggih Mas. Aku sing muni aku sapa RW. Rok.
Kowe iki ana urusan ceng wis. Enggak ceng jahe iki tegese jeruk cengkeh jahe sarene. Duk. Sing karepku kowe mantanku menyang mantanku. Ayo. Ayo. Makanya cara HP ini Samsung. Sangat mantap kondisi. Sing kuning kae Nokia. Apa? Nomor ketat tidak alami. Iya. Anak kowe LG. Aku LG. LG iki lembek gembur. Wis ora kalah cara iki. Ku jenenge jamu ronceng jae. Nah. Ono meneh jamu nek kowe pengen ngoncet jenenge jamu tolak pelarat sido. Kuwi namane ono apa? Kumpulan godhong ngirit, godhogan kayu medhit, sawitir tembang cerit. Tambane wedange ndablek. Ora tenang kowe iso duwe efek samping. Ayo. Efek sampinge sing ngiti tangga. Mula bakal jamu iki kudu iso to, ora iso to ora bakal. Ayo sing makaya aku iki ndek sing karo kowe iki kok kuwi bawa. Ya kira aku tau jamu. Bapak-bapak ibu-ibu sing sikile lupa ora oleh mlebu poros dek, poros dosen pasti sing presot. Sampeyan pengen sehat monggo kula ngerti iki kon kepatikan jarak ingkang murah gitu. Ten Jakarta mriko swidak 5.000 liter iki cukup 50.000 kula mboten ada botol sing cedak ada adole botol sing gedhe. Sampeyan sing panu nang kadasen korengan gebukan patahan coba dengan dadi kula kasih ora mari bali barang bali duit. Sampeyan sing koyo pegawai pengen blakap sikil ngotok-ngotok rasane kok banget keseneng. Sampai sing dia jongkoknya mbruk ngombe obat ngono langsung iso ngal 10 kilo. Kuwi nek Pak. Ayo, kalau lagi aku ini ya betulan kok. Mendring. Betul mendring ae aku jan. Aku jane pengen tak tuku kabeh nek rakyat aku biyen ada duit. Moko kowe saking apike lho lekmu tawa kuwi. Coba balen nang oleh metu kaya bek nangane aku. Mendring apa jamu? Mendring. Mendring bapak-bapak ibu-ibu. Mendring. Sing masake pecah belah menika monggo ingkang mesake kok ben mancing-mancing aja. Niku matok geret-geret. Ingkang mesake kok ben mancing kancing kok jan seblok kancing dalan sithik belakang karo sendok kat manuk wiringi pasane kok sok kasur kaya kaya kok. Selamat cek kalau kita cok. Kondanane cangkem tok dekep. Apa anak cerot garang? Colok kecap. Nah, biyen iki karo aku ra cerot e. Ambono ada. Kowe iki tok terus aku colok kecap. Oh ya. Iki ngesaken korden manci kenceng wajan seblok kekek dandang keting belakangnya sendok garpu mangkok piring kipas angin. Kloso kasur temor ceret nomor karpet karo utang alas dasar. Selang ember banget jijak colok kecap. Cerot. Kowe ning ngene jatahe padha. Manten Mbak Siti karo Mas Dani iki suruh bakal kagungan. Kagungan. Putrane putrane iki dadi jeneng sapa ngono? Anak duwe anake nganggo rumus. Mamane jenenge sapa, bapakne jenenge sapa, deke siji nggo jenenge anake. Kaya to? Mamane jenenge Maimunah. Maimunah. Bapakne Tukijan. Tukijan. Anake jenenge Maijan. Maijan kok endi? Oh, kalau Maijan. Oh, Maijan kalau. Maijan kuwi. Mamane Tukijan. Tukijan. Bapakne Ngabul. Anake jenenge Tukidul. Tukidul. Ora ana cegakan. Ora ngisi. Sokor. Temenan iki slumbat. Iki kok iki. Ora ngomong apa iki dadi wong wedok ya. Mula nek jenenge anak iki nganggo rumus. Asma Kinarya Aja. Ngono lho, Bro. Ya, jeneng kok asik. ASIH akan selalu inginkan hartanya. Saya pikir cewek mati. Ngono lho asik. Ming sayange aku di bojo kowe kuwi kok ora duwe. Duwe mumeng. Mune. Duwe apa? Duwe neneng cerot. Sing ngene kowe lho ora aku lho. Nek kowe sesuk dadi bojo. Aja kuwatir. Piye Aja kuwatir. piye? Ora nek ora iki bakal kepenak. Gampang kok iki jarene arep apa kae ning mas kawin aku apa? Sesuk mas kawine bakal tak tukokne sing istimewa. Apa? Seperangkat alat sholat sak mejite. Nek kurang sak jamaah.
Sesuk terus tak jak wadul Mas karo aku. Nanti Nang perapatan dadi Mas paring-paring. aku. Sing ngomongin. Mergo ngemis iki krida lumayan asta. Ora bakal karo wong ngemis kok dipolo, paling digonang satpol PP. Ndambangane nyolong tak alun ngemis. Kudu kowe iki ngerti ilmune ngono kuwi. Bengi iki syukuran Pak Sutarto nikahke Mas apa kemau? Ayo kemau. Tukidul. Begitu. Mas Dani sampun langsung karo Pak Siti Molipa. Kok sesuk ke kagungan putra. Pengusaha-pengusaha mriki engke garek kagungan garwa kula nggih ndongake menasehati nek golek bojo ampun golek wong sing bengesan. Lah piye wong bengesan ki jenenge wong ayu ki ya. Bengesan iku gampang digondol, wong gampang diperkosa, gampang ilang. Nak sengaman golek wong susuran. Dan piye? Kowe tau krungu wong susuran gondol wong? Tau krungu wong susuran diperkosa? Mesti wong bengesan. Kula kok nek golek bojo monggo golek sing susuran. Setuju nggih? Nggih. Berbahagialah wong sing do susuran. Besok yo Pak Lurabi. Masa Nah, susuran yo. Susuran apa? Ayo susah. Aku iki wong gumuran aku sebah. Gimana piye? Nang Malioboro niku Mas. Wong apa-apa dilok lho Pak ana jaran katutan doang. Oh jaran katutan dong kok gumun aku iki. Ayo piye nek? Nek yo seneng niki pinter masak nang jalan tahu sompuk. Mungkin iki jalan tahu sompuk, Mbak. Kalau kira nek koyo sama kae yo aku. Tahu iki kok. Wah, ngerti ku men tahu sing kok. Tegese iki kowe nek nang omah gawane tahu. Iki mulai iki begini iki syukuran PKP putrane Pak Sutarto. Jadi putrane dadi manten anyar. Nah saiki apa bedane manten anyar karo wong bal-balan? Ayo nek mantan anyar ki yo kae mantan badoja, bal-balan iki dolanan bal. Ayo ora. Kowe iki wong saya mau ki menganu tok, larang ning ora dong iki lek larang. Beda kenyakan iki itu sakit. Bedane aku kenyakan iki itu sakit. pirang nyangan gitu sing Pinten. oh ya wis. Bedane manten anyar karo wong bal. Apa? Wong bal-balan. Bilang Terus ruket-ruket. bilang. Nah, terus ruket-ruketan kuwi nek wong bal. Wong bal-balan. Nek wong mantan anyar. Nek wong bal-balan. Bulan terus ruket-ruketan. Bedane iki mau nek mantan anyar. Nek wong bal-balan. Kuwi bulan terus ruket-ruketan. Mantan anyar. Nek wong bal-balan. Budak. Budak iki nek wedok nek lanang yo padhet. Nek mantan anyar apa? Manten anyar kuwi tugase ndelok wong bal-balan. Kowe kudu ngerti kowe wong wedok, bedane wong wedok tangane wong wedok karo dong telok kantuk. Ayo beda. Bedane Ya kaya ngene iki dong telok aku ya kan dong telok. yo ora. Dong telok kantuk iki fungsine ngempukke daging. Dong telok hantuk. Ngempukke daging. Nek tangan, Nah, nek dong telok kantuk. Kuwi ngempukke daging. nek tangane kok wedok mau. Apik dong telok kantuk. Ana ngono kuwi. Akhire yo lagi garap. Tukang bakul mendring. Teratur. Rusuh kowe iki. Lah ya aku, ya iso kok kowe mau tangan utawa. Rusuh piye wong kecap ini yo ndak muni ngono ya. Nah, karena nek amune kowe wadahi botol iki. Ayo, kok tak muni liyane. Nah, Mbak, Mbak mau apa? Mbak. Bisamu. Apa ya? Apa ya? Aku capek ngono. Oke, diceglekke kowe. Pelok. Wis entro kowe. Sok tau. Siapa? Kowe. Lho nang kene kira mana kamu iki? Wah, kok aku. Kalau candi kok gue pecisan kabur. Kuwi. Kok iki ora kuwi lah. Kok yang kata orang. Wis dibawane. Sabar. Ayo aku kan sabar kok yo. Wis tuwa wis nikah munggah sabar bengi lumayan.
Guno Oh, yo larang. Malah kita laras kono karo kene. Oh iya. Terus nih. Terus kayak beneran. Diteruske saya ngeduk sapa ya ini diteruske kowe iki ngawur nang omong. Terus ke saiki. Kaune lunga. Iki kan kudu diterus. Oh, dikeduk. Iya ini diteruske nganti kowe zaman Covid ya ini diteruske. Panas sudah. Aling-aling. Panas aling-aling. Mukanya ireng. Apik, apik le, apik. Nadyan